Mondiar. Loh,
Bocahnya bongkok. Aku dibodohi. Alah, melok ah. Aman. Pacarnya goblok. Tapus ya aku semaput. Segoblok kowe. Lah aku mbak akali. Apa jalan udut lah? Jaluk. Duh. Wes. Wes. Iya. Lah mangkel. Eh, kancane dhewe mung ndi to? Wah, sing siji ya sing padha aku malu. Udah. Bajot. Lah kok kangen tak pikul dhewe.